Lurah gawe acara beniki sampai nggone nimbang sampai kono macet. Sebab acara iki Ora, lampu merah lho nyapot kabeh macet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kenal maka tak kampung. Saya Pak Kampung. Dipun tepangaken nami kula Lidiana Dewi Irwanto. Ya. Pak Irwan karo aku wis kenal suwe Mas. Dhisik kenal yo kontraktor Pak. Oh, Aku wis suwe, aku kan dhisik yo nyekel iku Mas. Nyekel apa? Genset. Kontraktor aku. Karo dadi terus akrab Akrab Pak Irwan dhisik iki dolane kan nggone nek ngalor ning birit. Nek idul ning lubuk. Ayo baru aku sik ngono. Lah kok iso ning kono? Apa? Lah aku dhisik kan nyambi to Mas. Nyambi apa? Bakulan. Bakul apa, Mbak? Bakul kroto. Ya wis. Masa gerimis. Kowe metu lho sampe dikei udan. Yo iki ngono barokah. Udan dadi wong sida kumpul iki bengi iki diudani. Iki ben isi Dikei udan kuwi bene apa iki jenenge rezeki. Iki rezeki ora oleh ditolak. Ganyune panguripan. Bener nek Kehidupan. Monggo sing anu udanan nyup mawon nyup. Iya ning nggon ndi? Iku lho daerah tuh Mas. Ora ngumpul. Oh, wis to. Ya, Terang. tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini ngomong Bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma